mangga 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 suara kok kaya disetrika halus luwes temenanan kok luwes ning urung cetha Mas hah urung cetha Bapak Marjo arep ngene pira kok urung cetha ambo aku ora rembugan kok dipastekke sesuk neh iki kae karang rada nganu kae karo dhuwit ki pliket nggih mboten kok wong nyah-nyoh ya nek ro aku ngono lho oh ngaten ning aku yo seneng kok kuat nanggapi Widianto ngono lah Widianto ki larang ra enoke wani-wanine nanggap 50 yuta nggih medang ati 50 yuta ning dule dong lundung dule Bundari ngerceng kok yuk tiba laras 6 ngene iki jan ketok liyer. Nang ati ki maksir. Jan yo pinterenan Pak Marjo iki golek sinden kok. Tenan kok. Meng sesuk muga-muga bar wayangan ki Bu Marjo ora padu karo Pak Marjo. Oh mboten wong kadang kinasih kok. Tenan kok. Mongko aku winganan iki weruh boncengan ro jenengan lho. Ket pundi? Ten glagah kae do pacaran to wingi kae. Tenan kok. Wis ora apa-apa diterima-terimake Bu Marjo karang Pak Marjo ki cencok ngono kuwi kelakuane. Lah Pak Marjo ki lak kagungan warung ning kono kae Cerak Segoro kan. Tak obonge ben geger. Aku ki tuku wedang lho Mbak Cange. Ning ora majas. Lanjut. Pra mitra dirawuhke krak aja cangik. Wong dalange cangik iki urung dirawuhke wis renarene. Tanggapen aku. Nek yo mbakekne yo Pak Tulus kae. Ngaten. Sing piyayi asline Sentolo. Asline Gunung Kidul kok sampe tekan kene iki garwanipun Mbak. Nek ra tresno karo budaya to Mbak Cangik. Tresno karo budaya. Nggih. Sugeng midhangetaken Mas Tulus. Ora ngono. Ning sengara nanggap nek kae wong kae iki yo cok. Golek wiyaga ben nanggap kula. Wong nganu garwane wae presiden nampuh kok Mbak Tatin kok. Ya kala-kala mosok ya Dik Tatin terus. Cene kae iki mbuh. Senengane iki monopoli. Nggih mboten karang ya piye lho. Wis keluarga kabeh. Aku ki jane arek ngaturi pengendang Pak Tulus tak katuri ngendang. Nggih Mbak sakniki mumpung kula ngutut. Ning krungu-krungu ki nganu sewengi iki 1 juta aku yuk mengkirik. Sakniki napa pripun diaturi ngendang? Kampil. Tampil nggih. Setuju mboten nun sewu namung nyuwun pangapunten nggih Raka Mas. Umpami
Mas Tulus menika kersa kula ya pengen jenengan kendangi lho Mas. Oh alah. Kepengin dikeplaki ngono lho. Monggo Monggo Mas Tulus nuwun sewu. Wong sing ngaturi Bundari monggo, monggo. Nuwun sewu lho Raka Mas. Kepengin banget kok ngapa nek dikendangi. Ning aku jane ora pati srek. Lah pripun? Mengko nek kendang ape cuma nggawa wadyabala kono golek wiyagaku ora uman papan ya. Mboten. Ya wis. Mboten nggih. Monggo. Ya kaya apa kendangane? Ah weh. Dasar bagus. Jan aku seneng tenanan nek. Pinter. Ya muga-muga ki nganu Pak Tulus. Dawuhe Bundari ya monggo ditetepi men lega. Nggih. Gawe legane wong ki angel kok. Lah nggih. Kersanipun lega sedaya. Pak D Marjo sekalian Ibu ki masyarakat wonten ing Glagah mriki. Nggih, matur nuwun Pak Tulus. Waduh jan. Wis ngan nggih mangsa bodho nggih kula nderek pasrah ning warga Glagah sing do seneng seni budaya di. Monggo disuwi. Bundari dawuh dalem Mbak Cangi. Seandainya Pak Tulus ki urung di garwa Butatin no ta? Nggih. Ngobong meneh. Dos pundi? Karepku ki nganu. Pripun? Takon ngopeni anakku salah siji. Apa ya sing penti apa sing iki? Nek kuwi cetha kuwi. Ning Karangga duwe Butatin aku kok ndak di Purnel. Purnel. Iya Bundari lanjut. Omben. Sing minalti kira Pak Tulus kuwi tukang minalti. Mayeng-mayeng kegulang. Omben anomben nomben ben nomben ben anomben anomben nana dang nak delung dang kendangane kok iso resik ya aku gumun. Nggih, gek ya empuk tenan jebule. Jane apik tangane iki jan kulino ngemek kulit. Nggih. Kuwi aja mengkok kulit kendang sing halus ana kuwi. Ah kuwi ngemek kulite sing kebak wuluhe senenge ra elok kok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kae mergo urung dikerok urung dadi. Dadi yen nyuwun nek kuwi nek kendang mulu entung ndang tak kublak kutak. Nek sing ana wule lha krusuk. Iya. Pakan kana pakan apakan pakan Seneng aku kutut manggung ki aku seneng le suwi ya. tak pakan pakan apakan apakan
diem. Wah, kendangane kok iso apik ya. Nganggo genduk ngono e. Berarti Pak Tulo ki cok genduk-genduk iki. Apa-apa iso pokoke. Delang tak ya iso genduk. Hati-hati lho Jeb, dadi genduk-genduk. Ke kuda nyonglang. Oh ya. Bundari. Nggih, matur sami. Diripun regengaken Pak Tulo sampun lengser luyen wonten pamundutan. Nyuwun samping gunung kendanganipun ngetan Tulung Agung. Ngetan. Engko nek tekan jombokan balik kepiye iki kok? Saking Bapak Hari Rio Adikarya. Oh ja. Selindro songo. Tawani anak wedok. Ya Bundari sisan digorong. Bintang tamu kok.
Oh akeh. Dadi Pak Marjo ki le wingi iki ngiler ki njuk mari ngono. Maksude. Kok njuk ngiler. Maksude ki saking senenge suarane ngono. Niki Pak Dalang Rubianto ugi rawuh. Oh matur nuwun, nyuwun pangestu Pak Rubi, kersa nglenggahi matur nuwun sanget. Nggih. Ning ora kon genteni mayang to. Saged mboten napa-napa. Nawi kersa. Malah aman aku. Monggo Om Rubi. Mengko yo wiyagoku tak bayar nyeparo. Sek separo. Om Rubi nggih. Hasil tuh. Saben bengi. Sik. Kerisku kok awane ngambruk wae iki jan ngopo. Lah pripun? Walah keris ki nek keris tuwa mung terak-terep. Sakne. Ya mergo iki mau kendite keloboken. Yo, terus. Wah, telat aku. Wih Pak Marjo, mbok ngrumasane wis tuwa karo genjleng bundari iki lho. Ayo telat terus kaya. Yen apa macan omong karo janur kuning. Kok ana sing ngrantil barang. Oh, aku ngerti sing ngrantil ki. Paling Pak Saribut sing demung. Mergo kan demung ning mikirke Bu Makmur. Mergo Pak Makmur kan wis sepuh to yo kira nginceng kowe. Wis menep lho. Wong menanteng-anteng piyayi ra ngopo-ngopo digarap ana. Nggih, terus. Kembang wae awetan gunung Awas. Hei. Meneh. Meneh. Sutung. Pokoke Pak Tulus iki nek kon sutung-sutung apale lah. Mula butatin nganti lemu mergo kerep disutung. Tenan kok aku sok kapan iso awur butatin tenan kok. Ajeng napa? Kaya amoh Pak Tulus. Dikira ra. Iki api-apian naten Pak Tulus. Iki gandeng anak kula karo lanangane iki karo bojone iki meh bubrah. Malah promosi lho. Upamane Wong edan. Ora pareng ngono
kuwi karo Kanjeng Rama. Pamane Jep iki PN yuk butatin gua aku piye? Kok le pinter lho yo, pinter. Aku tak nunut le wis kondang kae. Bojone Tatin saiki Ki Hadi Widianto. Ampun dereng niki. Terus Panas udan nganone ora. Dari bareng tak manfaat ki saya gedhe lemu e. Saka iringan ki sinden kok kaya gerdu. Gerdu ki apa to? Gerdu ki cakruk kae lho. Oh, njuk tinggone wong akeh. Nah, Piye? ngono kae. Sapa-sapa mlebu. Oh, ngono. Ora iki? Ya aja saru terus. Lambe kok ora aturan. Panas udan panas aling-aling capek Tak duduk. Tekek lorek. Iya tekek lorek kok dagelane walu iso. Laju. Ya, ku terus. Temanggung udane terus dhuwur tambung isor teles. Saru. Ya. Nadyan waton Deng. Sulek kumandang suarane tenang kula akeh glaline aja lali agamane salat 5 wektu arep njajal lambe sampeanku jane wis isik demes apa wis kewer-kewer. Nek isik carane iki siut jajal nirokke aku. Pripun? Dek jaman berjuang. Nek iso gaber berarti isik kenceng. Nah, kula mboten kula pun kewer-kewer. Dijajal. Karo saudara Widianto ora rung tau to. Jajalen nek iso engko tak tambahi. Wani pira? Wis manut. Nanti sik kene sik. Kok sik nek oleh engko oleh dana saka sewan seragam saka Pak Marjo. Berarti rawani. Lumayan 250 Kono dipikir lho doen. Ayo. Jaman berjuang. Esen. Kok ra iso? Lambe kewer-kewer kok ra iso. Kudune iso. Ra iso aku wis kewer-kewer. Jane. Kok setelan karo lambene Pak Sumon. Ben ra apa. Kok nesu lho garam. Nek dijejerke sok kaya Kakang Adi. Jauh. Ora guyu Mbah Momon ngece. Nyong
Betul. Delang tandang. Tulungagung wis tekan nganu iki. Surakarta meh tekan. Sekar bisa engko le seneng-seneng ditutuke gara-gara ya nok nggih. Engko karang pesindene urung ditampilke kabeh nggo nyugata engko nek pas gara-gara monggo. Ripik gedang ripik tila sithik edang wantone rata ya mak ayo netepi kewajiban. Oh nggih. Kuku sing adopa kumelun ngening kentias sang abeke kawengku sagung jajan nanging sang tangi kipi
ngresikane ka putra kang anjuk saking wiyati sinegek inging wonten pamujan anegih inging wonten pasiban Jawi Pendhita Dara ngawisaking Purwadya Balakurawa yen to kacandra pira gajah wijil saking wandilan Dong kamu bar.
gawe sang yaning prawadya bala saking jala nityarsa madangi jagat Surya kang mungup-mungup mijil sapuncaking gunung para kawula sigra hangayahi karya ana tepi sabdaning nata gung pinadara Aman Durna kula nungsung werta-werti ingkang putra Bonekeling Tirtanata nyadung jauh Kartamarma panjenengan nyadung jauh kula nyadung Daryuk nyadung dawuh wong gak do iso monggo ya do melu usul mbok wong niku nek kilo-kilo omongnya gak lancal meneng ana rembug dirungokke rasa do lewel-lewel ngono kok lewel-lewel gelendhok lekuduk manyar-manyar anak-anakku Kurawa glok mundi dawuh saka rakamu Anggir Duryudana ing supaya tuturi pamanmu Adicuni ing supaya ngawat-awati mbok menawa Adicuni anggone boyong Baladewa mengko bodho kalani. Nah, rawuh saka iku kowe padha tata-tata. Mbok menawa ing Baladewa beguguk ngutha waton kurubuten sak kanca-kancamu Kurawa. Yen perlu Baladewa telikung tangane, krincung sikile. Napa kinten-kinten Kurawa wonten ingkang wantun dumateng Kaka Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa mangke menawi puguh kula tak trima meneng mawon. Kula nggih hajrih. Lah gene iki wedi. Prandek puno nek latihan mempeng ning tekan kene mbok ijo kaya lombong aku pawitan iki mental goblok akeh nek mental kuat ngoten niku nek cara kula ming Baladewa niku lah tak sada melu-melu Kakang Duryudana lah tak melu-melu Kakang Tirtanata yo gak usah melu-melu. Kula nggih mboten ajeng melu-melu. Wong ngetoke ilmu jirih kok dadi malah cumenthaka usul barang. Ing pokok iki mengko sing bakal saguh nyekel karo Baladewa putra angkate Rama Penemban Suryawasesa. Mula Kurawa padha pacak baris pendem sak mangsa Baladewa kecekel mung kari ngrincung sikilit lan tangane wis tak kendhawuh menawi sampun kecepel kula wantun Mas ukure mboten tandingi ijen namung Kaka Prabu Baladewa kula sagah ngrincung tanganipun Baladewa wis kowe padha pacak baris pendem wis tak kendhawuh Satomo, ayo ditemoni.
macan mudhun sangkong gunung manut ilining tirta lumambak ing samudra loya manebak manaucang singa barong i jagat diwadu adiku di Simo Percuna wis taken dawuh Koko Prabu Dasawasesa iki bab Baladewa bakal tak cekel yen perlu bakal tak siksa ana sak tengeng wana glagah tinunu lajeng kersanipun yen mengko Baladewa kecekel nang tanganku tak siksa tak lebokke ana ngalas mengko tulung jaganen sak mangsa-mangsa ana pawongan sing kepengin nulungi karo Baladewa undurna yen begugung Undrawatun yen perlu malah sirnakno babar pisan ngestaken dawuh nuwun keparing kula tenggo wonten wana gagah tinunggu mengkono Yai legah Pak sandang walikat godhek wok simbar jagat Dewa Bathara mboten badhe pangling menika Paman Dara sampun pagi dhateng kula kandhak bluguduk manyan-manyan geger lajeng kados pundi Paman Sungya anggenipun boyong bala dereng wonten kabul kamusananipun nggih pramila dipun tenggoh kemawon kados menapa menika mangke nanging pokok menika malah boten Baladewanipun rikala semanten rembag wonten Garing Astina menika Puntadewa sak kadang menika kersa tandha tapasta nglilahaken bumi Ngastina sigar semangka nanging kedah tandha tapasta langkung rumiyin menika malah Bathara Kresna jalan penganggepipun bilih Bathara Kresna menika pinangka dadi sesepuh lan pengayom Pandhawa langkung-langkung bijang Baratayuda menika bataipun para Pandhawa pramila inggih badhe kula boyong menika malah Bathara Kresna yen perlu Baladewa badhe kula siksa wonten salebetipun wana yen ngaten prayogi dipun tenggoke mawon menika mangke kados pundi kabul kamusanipun bab pemboyonge Baladewa sepaket dawuh
sinengkang wali sandang walikan Godhewok simbar jojowang malang wentesnya gangsir Godhewok simbar jojo Paman Arya Sengkuni menika malah sampun saged timbul lan saged medal saking Setinggil Binaturata Kraton Ndorowati. Nggih, nggih. Kula tingali kok payus wadana remu-remu sajak Ancalawati. Kula tingali kok sajak mengkudu kok wonten gatos menapa? Lan kados pundi anggenipun boyong Baladewa. Pripun Jejuni? Anggenipun boyong Baladewa. Sampeyan niku rasah melu usul. Usula nika nggih boten wonten ginanipun. Dasaripun panjenengan menika pendhita pun boten dados pendhita ateges menika boten gadah kewenangan napa-napa. Senajan panjenengan menika rombongan Kurawa ning boten gadah wewenang menapa-menapa. Munang penerus minggu genep-genep asline. Oh ngoten to. Nggih. Nggih pun yes mboten napa-napa. Satama Lho Rama, diterima-terimake awake disantat. Minggu genep-genep. nggih. Boten napa-napa. Nylekit nek omongan ki Jejuni. Diterima-terimake ya Satama sing sabar. Nggih. Sapa ngerti kowe sesuk dadi pengendang ulung. Nggih. Iki piye kok do ra guyu kita kok le mulet temen. Walah. Do mbayangke amplop apa ya? Janda kalap tenanan. Kados pundi anggenipun boyong Baladewa? Nuwun kepareng ngaturaken Purwa Madya ngantos Susana. Rikala semanten kula sampun pepanggihan wonten Kraton Ndorowati. Sampun pinanggih kalian Anggir Baladewa. Wusana wonten mriku anggen kula matur menika. Bilih badhe mboyong konduripun Anggir Baladewa piyambakipun puguh. Mbeguguk ngutha waton wusana kula matur. Nggih kula menika tuwa-tuwa mboten namung duta kengkenan. Nanging duta ngrampungi. Yen panjenengan menika budi kula sembadani bangga badhe kula ayoni. Muni kepripun? Sampeyan ngajeng ayoni Baladewa. Durung tau ngerti kondange bola tendang bola dudul. Gundung-gundung dugi mriki menika wau. Dados kula menika sampun dipun tendang kalian Baladewa. Mulane yuk nesoni kula. Wong sing tendang Baladewa kok yuk kula sing dinesoni nggih mawon. Wau wonten Ngastina menika wau pirembagan ingkang badhe dipun utus menika rak senes kula. Kok sampean ngojo-ojoki kula terus ingkang sowan boyong Baladewa. Apa sing rak patih? Wakiling ratu. Dados menika wonten wetengipun ratu menika panjenengan pinangka badan wakilipun. Pun sampean boten sausul. Nek jengkel tak keplak. Oh nggih pun, nggih pun. Terima-terimake Satama. Ora apa-apa. Pun ngaten mawon. Niku prayoginipun kados pundi anggenipun badhe boyong Baladewa. Estunipun
Ingkang baken menika malah mboyong Bathara Kresna. Lho ngoten. Nggih. Dalam pirembagan wonten Garing Astina menika wau ingkang dipun kersakaken pamboyongipun Bathara Kresna inggih supados tandha tapak asta menika penyuwunipun para Pandhawa. Malah Baladewa menika naik kecepeng dipun siksa kemawon. Dalam menika kalebet kekiyatanipun Bathara Kresna. Oh ngoten nggih. Nyestaken dawuh. Menawi bab pemboyongipun Baladewa puguh kula mboten ngertos napa-napa namung kemawon. Menawi Kurawa mboten saged nyepeng Baladewa mangke wonten menapa menawanipun kula tanggel jawab. Sakmenika kula pasaken jatuh panjenengan. Nggih. Ah niki ngeten mawon Kakang Dula. Pripun Jejuni? Gandeng sampean niku pun leren pun mboten dados pendhita. Sampean kepengin junjung anak lanang menapa mboten? Junjung anak lanang kados pundi karepe sampean? Ingin supados nyepeng Baladewa gandeng niku wau pun nesu niku wau Baladewa. Pun tendang kula kula pun rada lara niki wau. Cobi panjenengan Satama supados nyepeng Baladewa upami saged nyepeng Baladewa mangke mboten sah. Damel awrat panjenengan badhe gadah kelenggahan derajat pangkat awit saking Satama gadah kelenggahan saged nyepeng Baladewa mangke Satama badhe kula paring kalenggahan kula menika patih ingin menang menapa kemawon pun ngeten mawon yen saged nyepeng Baladewa boten perlu ngagem ijazah menapa-napa tak dadekke Narapraja dados menyanyi ajeng kondang dados Durna saged junjung anak lanang. Oh nggih. Aning kinten-kinten Satama wantun napa mboten niku mangke? Satama, kula Rama. Kowe wani ora nyekel Baladewa? Kinten-kinten ing gadah wawasan menika panjenengan ngajer kula menika namung putranipun Rama. Kinten-kinten kula menika wani menapa mboten kalian Koko Prabu Baladewa. Mani ngono wae wis, mani ngono wae. Tekan pawitan iso nyenggreng wis pokoke wani ngono wae. Terus mikir diserake ben seru. Yen mekaten menika mangke menawi wonten senopati ingkang badhe mrinani Koko Prabu Baladewa diadhepke sisan nggih saken dinjilwane.
tinumbul gadanira prakuntet saliranira yen to kacandra sang wirang tumandang Setyaniku garwanira Setyaki Mandura Atmaja Muadalah